Upama karo niken cah telu dikanthi kowe apa ya gemati? Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lah ya, cah telu tak kanthi ki maksude anake niken upamane. Umpamane iki sambung wanci dalu ki sambunge men bengi tok. Ngono. Nggih. Terus niken kuwi ndek anak telu. Upamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to. Gatimu karo niken apa karo anake? Ya karo anake. Lho berarti karo niken ra gati. Ora. Lah nyang apa? Oh kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupen anak telu. Mas aku ya. Jan penake kaya ngene. Sing joget uncek, sing nembang niken, sing ibot Agus. Jan sing senggak no. Wah jan. Gayeng. Terus ki mau tembange apa, Nduk? Sambung wanci dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, diaturke karo niken untuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Lho, kowe kok lajeng pripun lho? Iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu joget iki lho? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang ket sore mau bar iki kerlimbukan ya jek anune. Pengrawit ya wis nabuh wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh, aku ya wis nyanyi sama trimo men joget tok. Men joget tok iki nanggapne kowe. Lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Mosok ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lembok jogeti ya ora semangat. Ora semangat. Jogeti sinden-sinden ya semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan malah lingguh. Ya Allah kok. Wong iki atur panglipur kok nguntuk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki gegerku ora ketok lho kok mburi. Gegerku ora ketok. Iki apa padha ra beneran to? Golek nggon sing penak, golek nggon sing apik. Komposisine iku. Ya Allah, kae nutupi kotak iki lho, nutupi kotak. Percuma ngene iki terusan nenek. Alaboh. Wong nek titi kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ra beneran tenan ya. Aku bersyukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya. Kok syukur kowe ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jal kowe ngletak kok ngletak kowe lungguh wis lungguh ya. Mas aku iki mau tembange sambung wanci dalu. Tapi cahayu pundutanipun sing aku andalem Soibul Bait penjaripun Pak Nar. Pak Nardi Nartosabdo. Pak Nardi. Ngersakne ana napa wau? Warudoyong ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, manut Warudoyong Cahayu manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayupan nika to. Warudoyong menclok ning kuwi walang kekek. Warudoyong tenekno pinggir kali. Ayu teno deblong saiki kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresno sejati, katresnan sejati. Pundhatipun Pak Nardi diareke sedaya kru saking UD Jaya tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa piye? Ya Allah. Oh, tenan to, blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to? Judule apa? Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lah, Mbok. Sing bener tresno tekaning pati, sing bener. Lah nggih jenengan aku kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok terak-terakne iki lho. Wong kleru kok mau terakne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut tenan ae. Tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Oh nggih, ha niku manut panjenengan diaturne. LDR sing langgeng dayane rasa, Mas. Langgeng dayane rasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang po. Kuwi mau LDR ki ladrang to. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Hah? Rada alus ngoten. Oke, LDR. Tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan
rada-rada kasar ngaten. Oh ngaten. Nggih diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya. LDR langgeng dayaning rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Rusa. Mboten. Ya nduk. Mereka Pak Nardi pundutan panjenengan. Langgeng dayaning rasa. Luar biasa. Wah tembange iki LDR ki kepenak. Nggih. Terima kasih Sayu. Binarak rumiyin sing baku tetep didongake ya, Nduk. Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi yang putri Bu Kasih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi uni. Tasakuran dalu mriku muga dadi tombo karena sing ndongake piantun pirang-pirang. Amin amin ya robbal alamin. Nggih, binarak rumiyin Cahayu. Mas Uncek. Nggih. Iki kanggo spot njajal ki ya pundutan saka sing nganggo dalem Pak Nardi ngersake Warudaya. Ngaten. Ugi wau kesupen kula. Apa? Saking ponakane Pak Nardi, Nggih. Mas Deni napa sinten wau. Nggih. Iki ngersakaken mangke gala-gala kalih priyayi daman. Oh ngaten. Oke, nggih. Putrane Mbah Joyo. Oh ngaten. Jadi tembangno Warudoyong ya. Waru-waru doyong, doyong ning pinggir kali. Ayu moblong-moblong. Wis parikan tok to kuwi. Saikine tambah gedhi. Kuwi. Ngetan bali ngulon. Iki tenan apa guyon? Ya. Oke, Warudoyong pancen tembang parikan kok ya. Nggih, Aku kados sing- kijing miring niku. Aku nek bayangke iki kesel miring terus apa kuwi Ngatang-ngatang. ngatang-ngatang. Tembangnya pundutanipun kanca-kanca parkir Cahayu. Napa niku? Cukup nganggo tembang ya kuwi langgam saban. Oh, sabar niku langgam to sakniki. Langgam, langgam Mas iku ilang. Sampeyan gak ngerti to? Oh, yo cakra budaya. Iya. Apa iso sing ra iso ya mung siji tok. Apa? Kelakuan apik. Ya Allah, sampean ngelane kelakuane elek. Lah emang wong sakmene kae kelakuane gak nek sing apik. Bocah kuwi. Ora Mas Gojek. Aku ora tau ngecek coro lho. Kok gak setuju? Mboten tau gecek coro. Mang gecek coro niku. Tahu mosok bengi iki arep ngecek coro. Yo, tembangnya Iya, sabar buat sabar. dulur-dulur Jaya Mulya. Nah, buntute dikekne mburi iki sindene ben kecelik ngono. Niki rombongan boten to niki. Lho, rombongan tapi kan satru. Sinden iki karo pemusikan satru. Oh, alah. Mergo pemusike Kulino. Payu. Heeh. Sidene ora Kulino. katut. Sinden iki apa-apa payu sinden iki. Oh. Wong lek dong wayang sepino HP payu. Lho, TV payu. Lho dodolan. Mboten menyaya lancar kok ya. Muga-muga kabeh mangke berkah. Amin Pak amin amin. Nardi Janude Joko apa Jaya Mulya Nggih. kabeh mangke berkah. Mas Uncep Lancar. juga genduk niken Selindri sawetara perkara tembangan gegojekan mengko dibacute salok nggon wanci gara-gara Monggo. sing baku tidak lupa ya kuwi Ude Jaya Mulya nggone kapur nyoto tutup giling tutup popokan mangke berkah ya kuwi giling buka giling yang akan datang juga buka popokan yang akan datang Jaya Mulya manggih jaya lan manggih mulya Allahumma Amin. sowan ngarsane Kanjeng Sunan Prabu Purna Rakasura selak dadi tukane wong ayu gandanya kang sekar kadong